Kemongi kok kok ngeyel to. Sing kene cek mending resik, sing kene ki ireng lenganku, sikil kula. Ora awakmu ki angon nyambe apa angon wedhus ning Hong Kong kok iso maling gliseng ngono rek. Nganu Tin. Awakmu ya kancane dombo geng awakmu bejar mentol tak gibeng e bocah iki ngene iki roh ngono kok lek sambat apa tangane tek iso ireng ketemu kemongi kok kok ngeyel to sing kene cek mending resik sing kene ki ireng lenganku sikil kula ora awakmu ki angon nyambe apa angon wedhus ning Hong Kong kok iso maling gliseng ngono rek nganu Tin. Berarti kamu tak kena ngalas konten kamu tarsan karo nganu no. Malah misen ana sing ngono kae. Ketake do metu kabeh. Sopo kae ben kebanjo do bener ketake nduk. Ora nang kono aku mak aku endi? Satin Wo. Oh ndek Satin Wo kok alasan ning kono kae. Ben dino mlakuku ki nuruti pinggir danau kae. Bahku bisa rapi nak temoni, ke ratahun gubu payah ngapun disek. Soalnya dek niki katangi aku cek mangan dek es muat tu disek. Bukan pakong saroma, kau dek es mangan udom matamu pisah. Langsung bahasa ke apa? Dek bahasa kebangsaannya wong Jawa. Aku lo misah kayak gini kuwi. Soalnya apa? Aku kerja urung cukup dhek metu dhisik gek ngerti. Kowe iki rasa metu lo. Kowe iki nang omah ae. Aku ki anu. Apa ki seneng metu dhek ngono? Aku terus nang kene iki jaga awakmu. Engko lek nang apa-apa, awakmu sing kesenengane kerja aku. Orang usah ngono iki. Ya nang omah wong piro lho sak omah iki? Sak omah wong telu, aku mbah lanang karo mbah wedok. Wis maksudne mbah lanang aku mbah wedok. Mbah lanang. Maksud kadang mbah wedok. Ki lho nduk lek gringgingan iki kene iki Latin. Oh, aku ki loro to. Iya, dikenene iki. Ora tau metu. Dok, lha saiki.